Alhamdulillah. Tepuk tangan riyen kagem panitia. Nopo sing jenengan lupakan? Satu yang jenengan lupakan apa? Mengucapkan alhamdulillah. Pas waktu ngaji kaya ngene terus ngucap alhamdulillah. Asline kula semerap, Bu. Maksudnya panitia niku nggih sae, maksudnya ben tertib, ngoten. Pas wayahe ngaji kaya ngene ben tertib, terus dibuka ben jenengan saged ningali kula lebih jelas. Ngoten lho maksudnya. Apapun kondisinya tetap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu. Jenengan nyuwune pengajiane diluk napa suwe? Diluk napa suwe? Suwene jenengan ngantos jam pinten? Ya aja subuh to, Bu. Ya ndomble lambe kuno. Jenengan biasanya nak pengajian daerah pengajian tiang Gandu Sari biasanya nak pengajian buyare jam pinten? Jam pinten? Oh nggih, berarti jenengan kuat nggih? Kuat. Jenengan nek sampun nate ngaos kali kula, pasti tahu ada sholawat yang tidak mungkin kula tinggal. Ana sholawat sing ora mungkin kula tinggal, pasti kula waca, pasti kula waos saben pengaosan. Sholawat niki titipan saking gurune kula ben berusaha ben istiqomah. Maksudnya nopo? Saben wayahe ngaos kula usahaken maos niki. Soale nek tiyang kepengin dungane mandi, kepengin dungane manjur, kepengin dungane mujarab, carane kudu duwe istiqomah. Lah istiqomah sing abot-abot jujur mawon kula mboten saged. Istiqomah sing gampang-gampang maca sholawat. Jenengan pun juga begitu. Nek ora saged istiqomah sing abot-abot, sing gampang-gampang mawon. Tapi khusus sholawat niki mengke kula mboten diiringi napa-napa riyen, mboten dibagingi napa-napa riyen, mboten dibagingi sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya, jenengan sing fokus, sing khusyuk, sing khidmat. Sing khidmat kula dongakne sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Moga ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min bi'alil
البدر يا الله monggo Allah Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah tiyang mriki wajahe wong sugih kabeh. Sugih iman, sugih ati, sugih donya, sugih harta sing saged disedakone tenggene dalane Gusti Allah. Acara malam hari ini dikemas dalam suatu judul nggih menika peringatan Isra Mi'raj. Dadi Rasulullah itu pernah ditinggalkan oleh dua orang kesayangannya. Sinten menika? Sing pertama pamanipun Kanjeng Nabi, asmanipun Abu Thalib. Abu Thalib niki pamane Kanjeng Nabi sing selalu menjadi garda terdepan, sing belani Kanjeng Nabi nek misale wonten sing jahat kalih Kanjeng Nabi. Gek ngapunten, Abu Thalib niki mesti ngomong, barang siapa yang berani nganu niku kaya biasanya nek wong Jawa muni niku ngeten. Sapa iki sing nganu anakku? Ngoten niku lho. Nah, niku Abu Thalib niku penggaweane ngomong kaya ngono. Barang siapa yang berani apa ya bahasa Indonesia ini apa nggih? Barang siapa yang berani ngono ku. Barang siapa yang berani wis pokoknya menjahati, barang siapa yang berani berbuat jahat kepada Muhammad, sapa sing kate wani nganu Muhammad, ana sing jahat karo Muhammad, dia akan berhadapan denganku. Mesti menjadi garda terdepan. Nek cara basane awak dhewe, langkai dulu mayatku. Niku Abu Thalib. Gek sapa sing wani ngelawan Abu Thalib? Gak ono sing wani, Bu. Soale napa? Soale Abu Thalib niku pimpinan satu kaum yang sangat disegani, tersohor kabeh wong sungkan, nggih menika kaum Quraisy. Abu Thalib niku pimpinane. Dadi nek ana sing jahat kali Kanjeng Nabi, Abu Thalib maju paling ngarep. Tapi waktu Abu Thalib meninggal dunia, Kanjeng Nabi sedih soalnya napa? Wong kafir wis mulai wani kabeh. Wis mulai jahat kabeh, wis mulai berani. Ora ana sing bela Kanjeng Nabi. Nah, padha kaya jenengan, misalnya jenengan gak ada keluarga, mantun ngoten keluargane peduli kalian jenengan gak ada masalah ditulungi, gak ada problem nopo dibantu, gak ada hutang disaurno. Misalnya jenengan gak ada keluarga kaya ngono, terus jenengan ditinggal mati, sedih napa mboten? Sedih. Padha kaya Kanjeng Nabi ditinggal Abu Thalib meninggal dunia, sedih. Terus yang kedua, Rasulullah meninggal oleh istri kesayangannya. Nggih menika Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah niki istri kesayangannya Kanjeng Nabi, piyantun sing rela berkorban tenaga, pikiran, harta, cinta untuk menemani dakwahnya Rasulullah. Gek Sayyidah Khadijah niki sogeh luar biasa. Sogeh banget, sogeh pol. Nek cara basa Surabaya, sogeh. Nek cara basa Trenggalek sogeh banget napa? Sogeh pol. Nek Surabaya, pokoknya nek banget, iku mesti ana wene. Nek sogeh banget niku sogeh. Nek ayu banget niku wayu. Nek akeh banget niku wakeh. Nek gede banget niku walah ya gak sampe gawedhe. Ya Allah, itu sampe muncrat kabeh rek.
Notis Mama. Lah Sayyidah Khadijah niki sogeh banget, sogeh pol. Kekayaannya ditulis di dalam kitab kisaran 600.000 awak. Niku nek cara dikurskan rupiah, nek cara duweke awak dhewe niku jumlahe 200 triliun. Zaman biyen duit 200 triliun. Duit 200 triliun nek digawe tuku es teh. Wong sak kecamatan Gandul. Baba, pokoknya kalau kepengen gandul. Wong sak kecamatan Gandu iso-iso kebanjiran es teh. Soge banget. Terus mantun ngoten Sayyidah Khadijah meninggal dunia. Rasulullah ditinggalkan 2 orang kesayangannya. Rasulullah sedih banget. Yang akhirnya Allah mengutus malaikat Jibril untuk menghibur Kanjeng Nabi. Cara basa saniki dijak mlaku-mlaku jalan-jalan. Biasanya basane arek-arek ini kenapa? Healing. Dijak healing. Lalu terjadilah perjalanan Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Masjidil Haram niku tenggene Mekah. Masjidil Aqsa niku tenggene Madinah. Baitul Maqdis nggih menika tenggene Palestina. Niku perjalanan Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tenggene mriki sing dereng nate tenggene Mekah Madinah cobi angkat tangan. Kula dongakno. Oh, sing angkat tangan tak dongakno nang budal kabeh. Pun daftar. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu melakukan perjalanan Isra. Setelah itu melakukan perjalanan Mi'raj. Dari langit pertama sampai langit ke-7 Sidratul Muntaha. Dan ini semuanya ditempuh dalam waktu tempo 1 malam tok. Sak wengi tok. Ayo wong karimuni tok ae males ayo. Semalam sewengi. Mong sewengi tok. Ditempuh dalam waktu 1 malam saja. Gek temeriko padahal niku melampah-melampahi ngelewati surga, ngelewati neraka, sampai nate Rasulullah niku lewat tenggene neraka. Ana wong wedok wajahe ayu tapi awake ditaleni nang gone tiang kados tiang yang tingginya 600 dirok. Niku sekitar 2 cagak listrik. Sing dimana wong wedok niki mau ditaleni nang gone tiang, kok dadak tiange niki wau tiba-tiba metu apine ler. Mantun ngoten wong wedok niki wau ilate ditarik terus dipaku jes. Pakune liwat ilate balik maneh dipaku maneh jes. Pakune liwat ilate balik maneh dipaku maneh jes. Kanjeng Nabi tanglet tenggene malaikat Jibril. Jibril. Dalem ayo. Jibril. Jibril. Sopo iku Bril? Kok disiksa kaya ngono? Sopo wong wedok iku Bril? Malaikat Jibril jawab, niku umate panjenengan Kanjeng Nabi. Loh, umatku? Nggih Kanjeng Nabi. Umatku sing ndi? Niku umate panjenengan wong wedok sing penggaweane ngomeli bojone. Tenggene mriki wonten apa mboten wong wedok penggaweane ngomeli bojone? Wonten apa kata? Kata kula semer apa wonge saiki nggae kodhong coklat. Pokoknya nek ora nggae kodhong coklat ya kodhong kuning. Pokoknya nek ora kodhong kuning ya kodhong ijo. Pokoknya nek ora kodhong ijo ya kodhong abang. Nek ora kodhong abang ya kodhong enake gak. Nek wonge nggae kodhong ireng iku wonge baik hati dan lemah lembut. Sapa iku mau? Tapi nyon sewu Bu, kula paham. Ancene wong wedok niku kadang-kadang ngomel niku nek ora ana penyebabe, ora kira ngomel. Leres nggih Bu nggih? Nggih, nek ora ana penyebabe, nek adem, ayem, tentrem, ya insyaallah gak ngomel. Ngomel iki kan mergo ana penyebabe. Kok ana wong lanang kok melakukan kewajiban memberikan nafkah kerja, mantun ngoten nafkah lahir batin, nafkah lahir batin. Insyaallah ya adem ayem. Ana wong wedok ndelok wong lanang ndelok bojone turu, isuk turu, awan turu, dalu turu, sore turu wae. Mengko tangi-tangi dolenan HP. Kadang kan ana
ngono. Lah mosok wong wedok ora oleh ngomel. Ya ngomel. Ngoten niku wong lanang kudu ngerti tek-tekane. Maksudnya tek-tekane pripun? Tek-tekane niku basa Surabaya. Tek-tekane niku tengerane. Kudu ngerti tengerane. Jenengan doleki, Pak. Wong wedok niki senengane napa? Wong wedok niku senengane mek siji, napa? Duit. Pokoknya nek kepingin wong wedok orang ngomel kayak ono wong wedok kok ngomel wae. Ya apa sih Pak? Pak iki mau wis diresiki kok ya rusuh maneh sampeyan niku ancen gak melu ngerewangi aku. Aku ning ngomel iki pegel, resik-resik, ngurus anak, ngurus duit sembarang kalir ya Allah, ya Allah. Sampeyan kei kilo 1 juta. Walah ya wis gak apa-apa. Ya ora apa-apa. Wong ngapunten, pancene wong wedok niku mengutip dari Bu Nyai Aisyah Dahlan. Niku kan perempuan itu tidak bisa memetakan masalahnya sebelum dia ngomel dulu. Cerita dulu. Kayak bingung ngono, ora ketoto. Masalah nek ning gone pikiran, nek durung diomelno, durung diomongno, niku urung ketoto. Nek wis ngomel dawa, biasane oh iki solusine kaya ngene, solusine kaya ngene. Nggih napa mboten? Nggih. Sing muni nggih iku biasane. Sallu ala Nabi Muhammad. Gek ngapunten Rasulullah melewati surga dan neraka. Mantun ngoten nyun sewu melakukan perjalanan Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Setelah itu melakukan perjalanan Mi'raj dari langit pertama sampai langit ke-7 Sidratul Muntaha, yang dimana Rasulullah pertama kali mendapatkan perintah sholat. Gek pasti jenengan sampun semerap sholat biyen niku mboten 5 waktu. Berapa waktu? 50. 50 waktu. Bayang no, jenengan sembayang sedina sewengi 50 waktu. 50 waktu jenengan dikongkon sembayang sedina sewengi. Kuat napa mboten? Perasa kula ora kuat. 5 waktu ae kadang ninggal. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Pengalaman. Kadang sembahyang digandeng-gandeng ra karu-karuan. Usolli fardhu subhi wad dhuhri wal asri wal maghribi wal Allahu akbar. Langsung dicatat malaikat wong gendeng. Kesembayang digandeng-gandeng. Masjid mriki teng pundi? Di mana? Di sana. Biasanya masjid mriki sepi napa rame? Oh rame nggih, masyaallah. Jamaah teng masjid mriki biasanya sing hadir nggih sak menten katahe ngeten iki nggih. Masya Allah luar biasa nggih. Nggih. Nggih kula percaya kok jenengan mboten bujuki nggih percaya kula wajah-wajahe. Nggih. Masjid mriki lak ramene lak biasane kaya ngene nggih. Nggih. Nek pas wayahe bodo. Nek bodo rame. Nek bodo kalih sama jamaah subuh ramean pundi? Ramean bodo. Nek subuh ana wong pira? Ana wong 3 apa wong 30? Apa wong sembayang subuh kadang orang ono sing jamaah belas. Nek wayahe bodo, masya Allah sampai gelar-gelar kloso. Ngapunten derek tanglet sembayang bodo niku hukume wajib nopo sunnah? Sembayang subuh hukume sunnah nopo wajib? Tapi jamaahnya akean subuh nopo bodo? Akeh bodo lah nopo? Soale kelambine anyar, gelange anyar, kalunge tapi utange akeh. Wonten napa kata? Kata kula semerap kok. Gek malah kadang-kadang nyun sewu. Kula dulu itu mikir, ora masuk ning gone logikae kula. Lah iya kok ana wong iku tuku gelang, rela ngutang sedurunge riyaya. Mengko mantun riyaya, gelange didol maneh. Dadi tuku gelang iku mau gawe pamer tok. Riyen iku gak masuk ning gone logikae kula. Sakniki ternyata akeh wong kaya ngono. Soale pancen wong sing gawe gelang, ambek sing ora gawe gelang niku gerak-gerike beda. Nek wong gawe gelang niku njaluk sepurane mesti beda. Sepurane ya. Tiang mriki wonten sing kaya ngono. Kata. Tiangnya nggih dugi ten mriki. Dugi, wong gawe kodhong apa? Enake gak.
kok malah aku sing kena piye? Shallu ala Nabi Muhammad. Awas nggih, babakan masalah hutang niki kedah hati-hati. Kanjeng Nabi niku nate pernah tidak mau menyolati orang yang punya hutang. Dadi ana wong mati ninggal hutang, Kanjeng Nabi lho mboten purun nyolati. Kula nderek tanglet, sing biasane gampang ngutang iki wong lanang apa wong wedok? Bu, aja jawab wong wedok, Bu. Sampeyan iki paling akeh ning kene jawab wong lanang. Ayo, sing biasane gampang ngutang iki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane suweneng karo dhuwit iki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane ngomel ae nek gak nyekel dhuwit iki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Dados riyen niku Rasulullah pernah, Bu, duduk-duduk di pojok kota Madinah. Duduk-duduk di pojok kota Madinah, mantun ngoten, dadakno wonten sahabat niki ngangkat keranda. Nek basane Trenggalek napa keranda? Nak basa Surabaya pendoso. Nak mriki napa? Pendoso. Nek Surabaya pendoso, nek mriki pandoso. Ana sahabat niku ngangkat pandoso. Ngangkat jenazah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Terus mantun ngoten nyopo Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Kom. Weh. Oi. Nek wonten salam dijawab nggih. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa sahabat Jeng Nabi? Kula nyuwun tolong Jeng Nabi badhe ngaturin jenengan untuk mengimami salat jenazah. Niki sahabat ingkang meninggal dunia. Oh, sing ditangletne Kanjeng Nabi. Duduk sikape ya apa? Duduk sifate ya apa? Selama tenggene donya wong iki piye? Sing ditakono mung siji tok. Napa? Wong iki duwe utang apa ora? Tiang niki enggak ada utang. Tiang niki enggak ada hutang napa mboten? Terus sahabat jawab, mboten Kanjeng Nabi, tiang niki mboten enggak ada hutang. Oh alah, ya wis, ayo disolati. Kanjeng Nabi purun nyolati. Mantun ngoten datang jenazah yang kedua. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kanjeng Nabi diaturi malih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa sahabat? Niki Kanjeng Nabi kula aturin jenengan untuk menyolati jenazah ini. Loh, wong iki duwe utang apa ora? Enggak. Enggak ada ya. Ya Allah, Pak. Brengose jenengan lho, Masya Allah. Napa? Hah? Kok open? Loh, ngapunten nggih. Kula nek saking mriki, jenengan kan nek ningali kula wajahe kula jelas nggih. Kula nek ningali jenengan niku wajahe sanes peteng kados ora mboten pati jelas. Amargi kan kula kesarot lampu. Nah, dadi mboten pati jelas. Setok ngoten lho maksudnya. Mboten napa-napa, lho tersenyum lho bapake. Guyu lho. Murah senyum. Lah, Kanjeng Nabi tanglet niki jenazahe napa enggak ada utang? Enggak ada Kanjeng Nabi. Lah terus ada harta yang ditinggalkan napa mboten? Wonten Kanjeng Nabi. Niki terus tangga-tangga niku warisane kathah. Anak-anake nggih kepireng-kepireng angsal warisan. Oh ya wis, lek ngono, harta yang mau dibagikan kepada anak-anaknya, harta warisannya, harta yang ditinggalkan dibayarkan hutang terlebih dahulu, setelah itu dibagikan ke putra-putrinya. Niku sing bener. Kadang-kadang kan nek arek-arek sakniki kan napa? Harta yang ditinggalkan gopoh dibagi tapi ora ana sing gelem bayar utang. Niku dibayarne utang riyen, mantun ngoten dibagi tenggene anak-anake. Akhirnya napa? Kanjeng Nabi purun nyolati. Jenazah yang ketiga datang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeng Nabi kula ngaturin jenengan untuk mengimami sholat jenazah yang ketiga ini.
Wong iki duwe utang apa ora? Gadah Kanjeng Nabi. Lah ana donya sing ditinggalno napa mboten? Waduh. Mboten wonten Kanjeng Nabi. Walah, jawabane Kanjeng Nabi napa? Monggo sahabat mawon sing nyolati. Monggo disolati bareng-bareng, semua sahabat suruh ikut, tapi kula mboten tumut. Kanjeng Nabi mboten purun tumut. Sampai ono sahabat siji pas ningali Kanjeng Nabi mboten purun nyolati jenazah niki mau, sakno karo jenazah niki mau, sahabat siji sedih. Aku ket mau guru ngombe tak ngombe dhisik. Turun dibuka pisane, buka. Wedang jahe nendi. Kanjeng Nabi, kula mboten tekon Kanjeng Nabi, jenengan kok mboten purun nyolati jenazah niki pun Kanjeng Nabi. Niki utange jenazah niki kula mawon sing bayari. Kula mawon sing nyauri. Akhirnya napa? Kanjeng Nabi nembe purun untuk menyolati. Ngene lho, masalahe mung sepele, dianggap sepele karo awak dhewe. Mung siji tok perkara masalah utang. Ana wong iku ngapunten, sakniki kan kathah, ana wong iku wani utang, tapi ora gelem bayar. Malah kadang-kadang sing utang iku luwih jahat daripada sing ngutangi. Wayahe boto ae koyo yo Mbak. Silion aku dhuwit, Mbak. Silion aku dhuwit, Mbak. Sapa maneh sing nulungi aku nek gak sampean, Mbak. Mbak. Iya tak selangi, nyele piro? 1 juta, Mbak. Engko tanggal 30 tak bayar, bareng tanggal 30 ditagih. Iki wis tanggal 30, wayahe bayar. Sampeyan duwite wis ana apa urung? Halah, duit semono wae dijaluk. Tiang mriki wonten apa kathah? Ngono iku biasane lho nggih. Sing utange akeh, sing biasane utange kathah, niku biasane nang status niku gayane luar biasa. Jalan-jalan rono, jalan-jalan rene, sing ngutangi nang omah mangani wak tahu tempe. Ayo, nggih napa mboten? Tiang mriki ana sing kaya ngono? Wonten napa kathah? Kathah. Tiange jaler napa estri? Bu, tiange jaler napa estri? Wonge kopiahan apa kudungan? Hah? Wonge kudungan. Wonge gawe kodhong werna apa? Sekedap nggih, iki kok oleh aku sing kena piye modele? Sik ngapunten, sing gawe kodhong ireng nang kene ora mek aku tok. Sepurane tak delok toko kene ya akeh sing gawe kodhong ireng. Kodhong irenge nang ngisor panggung apa nang dhuwur? Wonge nang dhuwur panggung. Tetep ora mek aku tok. Iki vokalis-vokalisnya ya kodhonge ireng. Ayo oke jajal, kodhong irenge ngadeg apa longgo? Ora ana sing ngadeg nang kene. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis aja ate ngomong longgo kursi lah. Kok boleh aku kena dhewe. Dadi ngeten Bu, bapak kan masalah hutang kedah hati-hati. Ini menunjukkan Rasulullah lho ra gelem nyolati wong sing ninggal utang. Apa maneh putra-putrine, keturunan-keturunane, anak-anake ora ngerti. Maksudnya orang ngerti pripun, wong tuwane gak ada hutang, warisane ora dibayarno gawe bayar utang dhisik, gopo dibagi. Niku berarti kan anaknya orang ngerti. Kudune nek anak ngerti, nek anak apik, warisan niku dibayarne rumien, aturan nek wong tua sedo niki tanggungane bapak, niki tenggene sinten mawon, dibayarke rumien. Mangke nek wonten sisae nembe dibagi tenggene putra-putrine. Niku nek anake apik. Mangkane jenengan nek saged anak-anake kudu apik kabeh. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya anak-anake solih-solihah kabeh. Tapi kula yakin anak apik niku nggih mergo wong tuane apik. Soalnya bagaimanapun juga anak menyaksikan orang tuanya berperilaku. Padha kaya wong tua loman. Nek wong tua loman mesti tanpa mengajari anaknya, dia mencontohkan. Anake ndelok, "Nak, duwe roti ana pira? Ana 1. Kancamu ana pira? Ana 5. Rotine bagi 5."
seret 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 kekno kanca-kancane. Ha, niku wong tuwa loman. Nek wong tuwa medhit, roti ana siji, nak singgakno, gak ana tunggale. Kadang kan kaya ngono, iku anak merekam lho, Bu. Anak merekam lho, ibuku kok ngene. Oh, berarti jajan iku disinggakno wae, ora dibagi. Kayak padahal ngapunten, kalau jenengan mengajari anak berbagi, anak, oh rotiku siji, tapi koncoku ono 5 dibagi nanggone kanca-kancane. Berarti kan iku ngajari loman. Tradisi loman itu biar menjadi tradisi yang terus menerus. Maksudnya itu tradisi medhit iku aja dilakoni ngono lho. Ana kotak infak, kayak kadang-kadang golekno dhuwit cilik. Ana kotak infak, golekno dhuwit cilik nanggone jero dompet. Tradisi kaya ngono nek iso wis dihapus. Ana kotak infak, le golekno dhuwit sing pantes. Misale nanggone jero dompet, ana dhuwit 50.000 karo 2.000. Ana kotak infak, sing dilebokno sing pundi, Bu? Oh, sik aja. Nek wong tuwa loman, sik le. Iki jukukne sing 50.000 jukukne, engko lebokno kotak infak jukuk sosok. Ki mboten napa-napa, itu kan mengajari, ngoten lho. Anak-anak ben apik kabeh, anak-anak ben sae kabeh. Soale nek anak apik, jenengan mati iku lho, enak. Jenengan sedo, anak solih-solihah, kabeh padha royo andungakno. Tapi nek jenengan mati, anak gak soleh-soleha, jenengan mati jam 7, jam 9, anak-anak wis padha tukaran rebutan warisan. Nggih napa mboten? Jenengan tinggal niku. Lamun wong tuwa kliru mimpi. Pine. Ayo tumut niki sampun napa lanjut? Ya yo, lamun wong tuwa kliru mimpine. Niki coba mriko regu A, mriki regu B. Regu A. Lamun wong tuwa kliru Ya Allah, ana nyentang sitok pine. Regu B. Lamun wong tuwa kliru apik iki. Pancene regu B iki semangatnya tidak tertandingi. Alamat bakal getun burine wong tuwa loro kondur ing ngarsa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Mangke nek kula selawatan jenengan tumut nggih. Sik, kula tak mados nada rumiyin. Ayo sak pira, Mas? Lamun wong tuwa. Nek nggih, nek munggah saithik sak pira? Nek munggah saithik. Munggah. Lamun wong tuwa. Mantap. Lamun wong tuwa keliru mimpine. Iki pancen ora ono sing tepuk tangan ngoten nggih. Tabelane maneh. Lamun wong tuwa keliru mimpine. Alamat bakal getun burine wong tuwa loro kondur ing ngarsa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
WhatsApp off. Sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Sing ngowo ae tak dungakno sandale ilang. Kejanjane ber midawami mulkillah iku sajane tepuk tangan kabeh. Sajane lho nggih, nek apik lho nggih. Jane midawami mulkillah. Wih, ngoten sajane. Wis gak ulangi-ulangi. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedaya anak-anake solih-solihah kabeh. Berarti ninggal salat niku termasuk dosa cilik napa dosa gede? Napa kok dosa gede? Kenapa kok salat niku ninggal salat niku termasuk dosa gede dibandingkan perintah-perintah yang lain? Allah memerintahkan zakat melalui perantara malaikat Jibril. Allah memerintahkan puasa melalui perantara malaikat Jibril. Tapi Allah memerintahkan sholat, Gusti Allah langsung mengutus Rasulullah untuk datang. Moro langsung menemui Gusti Allah untuk mendapatkan perintah sholat. Ono wong mari nakal pengen berubah dadi apik, sing pertama kali didandani nopo? Sholat. Ono wong kepengen tobat, sing pertama kali didandani nopo? Sholat. Ono wong kepengen ngatur waktu belajar time management, pertama kali sing diatur nopo? Sholat. Jenengan nate pireng, ono wong muni kepengen waktune efisien, kepengen pinter cara mengatur waktu. Carane nopo? Sholate rumiyin ditata. Sholate ditata riyen, oh niki mengke saged diatur waktune. Ngoten. Berarti ninggal sholat niku termasuk dosa gede. Dosa cilik napa dosa gede? Dosa gede. Dosa gede sing kula jenengan semerap niku kan ada beberapa. Iki termasuk sholat niku. Ono maneh dosa gede berapa? Ala unabbiukum bi akbaril kabair. Ono pira-pira dosa gede. Napa niku? Al isyraku billah wa uququl walidain wa qaulaz zur. Napa niku? Sing pertama al isyraku billah. Syirik. Syirik niku napa? Syirik niku menyekutukan Allah, menyembah kepada selain Allah. Awak dhewe niki kan kadang-kadang lisane ngucap asyhadu alla ilaha illallah, saya bersaksi Allah Tuhan saya, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan Muhammad adalah utusan Allah. Lisane muni kaya ngono, tapi sikape niki lho kadang-kadang menunjukkan syirik. Maksudnya menunjukkan syirik nopo? Nek gak ada masalah, tekone orang nanggone Gusti Allah. Gak ada masalah, dugine morone orang nanggone semerap basa moro. Moro itu datang. Nek basa Trenggalek nopo? Moro. Moro niku ya moro. Moro itu more oro. Moro. Moro datang. Duwe masalah morone ora nanggone Gusti Allah. Gak ada masalah morone nang dukun. Dagangan gak payu morone nang dukun. Cinta ditolak morone nang dukun. Berarti niku lak menyekutukan Allah. Tapi lisane asyhadu alla ilaha illallah, saya bersaksi Allah Tuhan saya. Tapi sikapnya menunjukkan kesyirikan. Wong dagangan gak payu morone nanggone dukun. Mbah, pripun Mbah? Apa? Dagangan kula niki lho. Gak payu. Nyenyek. Dukune jawab, asline daganganmu iku gak nyenyek. Cuman winginane mari disiram lemah kuburan ambek tonggomu. Loh, Mbah kok semerap? Mbah iki was kita. Awas ternyata. Kono. Lemboten, Mbah. Ayo to, Mbah, dagangan kula niki lho gak payu, Mbah, tolong, Mbah. Lha dagangan gak payu kok merone ora nanggone Gusti Allah. Dagangan gak payu, nek jenengan yakin nang ati ana Gusti Allah, jenengan marane nang gone Gusti salat, sujud, nyuwun tenggene Gusti Allah, ya Allah, dagangan kula ora payu, ya Allah, ngoten dalu, tangi. Ibu-ibu biasanya nek dalu tangi napa mboten? Tangi nggih, alhamdulillah. Lapo? Ngoyo.
tangi dalu. Ya Allah, kula nyon tolong ya Allah. Dagangan kula gak payu ya Allah. Dadi ngeten, ana wong iku ora kulino ndonga. Ora kulino ndonga, padahal Gusti Allah niku seneng. Nek kula jenengan njaluk niku Gusti Allah seneng. Jaluk ora apa-apa. Awakmu jaluk apa? Jaluk mboten napa-napa. Jenengan nyuwun mawon nyuwun napa? Jenengan dalu tangi. Niku kan panggone curhat. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, bojo kula ya Allah, dirasa-rasakno tambah suwe kok tambah kakean pola ya Allah. Ya Allah, nyuwun dalan keluar ya Allah. Bojo kula niki tingkahe gak karu-karuan. Tapi ya kula sadar tak delok unyeng-unyenge ana telu. Lho mboten napa-napa. Jenengan curhat mawon nyuwun. Sing penting nyuwune aja nanggone sak liyane Gusti Allah. Lah jenengan lho muni asyhadu alla ilaha illallah, ora ana Tuhan kejaba Gusti Allah, tapi njaluke nanggone wong liya. Niku jenenge syirik. Jenenge ora cinta. Nek wong cinta nang ndi eling, gak ada masalah eling Gusti Allah. Walagi seneng eling Gusti Allah. Niku nek wong cinta, dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di setiap waktuku ada bayangmu. Kok iso? Sallu ala Nabi Muhammad. Munine la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Jenengan nek wekdal tahlilan niku sing diwaca napa? La ilaha illallah. Sing diwaca nggih niku la ilaha illallah. Ngoten. Makanya nek jenengan diundang kalih tiyang, biasanya nek wong Jawa kan biasanya nek wonten tiyang seto kan ana 7 dinane. Terus 40, terus 100, terus gendak. Oh pendak. Oh mriki nek ngarani 1000 niku pendak. Oh setahun. Nah pendak niku setahun. Nah setahun. Terus nembe 1000 nggih. Oh 2 tahun. Terus oh nembe 1000. Terus wong Jawa biasanya kan wonten acara kados ngoten. Jenengan nek diundang tiyang damel maca tahlil, dugi, hadir. Ojo kate pele-pele. Biasanya wong kan pele-pele. Nek sing ngundang soge teko. Nek sing ngundang wong ra duwe ora teko. Pemane bapak-bapak iki nek sing ngundang soge tahlilan koyo mantep-mantep kok. La ilaha illallah. Tahlilan mantep kaya wong temen. Mulai takoni tanggane, teko ndi, Pak? Tahlilan. Soale berkate gede loro. Timba pisan. Barang nang omahe wong gak duwe tahlilan kok gak niat blas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boleh takoni tanggane. Teko ndi, Pak? Tahlilan oleh gedang tok. Ayo sing biasanya kaya ngono ki bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Lho mboten, nek ibu-ibu iku ana dhewe. Nek ibu-ibu iku biasane kekancane, bolo-bolone niku lho biasane. Nek pas wayahe napa bowo, semerap bowo. Bowo niku dudu iring-iring. Bowo. Nek mriki napa? Kecek. Becek. Jenenge becek. Bowo. Biasanya nek pas wayahe bowo, wayahe becek, ibu-ibuku biasanya ngono. Nah ibu-ibuku biasanya pele-pele koncone, sing soge kumpul soge. Sing randuwe kumpul randuwe. Engko nek soge besti. Nek ora soge ora besti. Delok niku wong edok-edok niki masyaallah. Ya apa maneh sing gawe kodhong enake Kak. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki kabeh wong apik kabeh. Niku sing pertama al-isyraku billah. Sing kedua wa uququl waliden. Uququl waliden niku wani nanggone wong tuwa. Berani terhadap orang tua. Berarti wani nanggone wong tua niku termasuk dosa cilik napa dosa gede? Dosa gede. Lah sakniki lho akeh Bu,
anak-anak niku wani nanggone wong tuane nek ngomongi bentak ra karo-karuan ngomong karo ibuke iku lho kaya ngomong karo sapa ya Allah nek njaluk apa-apa kudu keturutan nek nyuwun apa-apa kudu dina iki bok pokoknya aku njaluk sepeda motor walah nak ibu gak duwe duit nak gak tuku sepeda motor wis pokoke dina iki mbok golekno ya apa carane ya Allah cek nemene lari-lari sakniki arek-arek cilik-cilik niku kadang-kadang nyun sewu nggih lari-lari sakniki niku wis terpengaruh kali HP gaya hidup hedonisme gaya hidup bermewah-mewahan ya ora apa-apa nggih mboten napa-napa tapi aku kudu ana batese maksudnya napa urip gawe gaya gaya hidup hedonisme itu kita sekarang banyak terpengaruh dari sosial media. Padahal ngapunten urip sing biasa-biasa niku justru sing paling bahagia. Leres nggih Bu nggih? Karena kita hidup untuk diri kita sendiri, bukan untuk menyenangkan semua orang lain. Nek jenengan urip kok gawe nyenengno kabeh wong, pegel. Ora ono cukupe, ora ono pucuke lho ora ono. Soale napa? Nyenengno wong liya pegel. Bu, Ibu, tidak usah menyenangkan orang lain. Wes, pokoknya urip biasa-biasa. Sing ndadekno anak-anak kula jenengan iki uripe biasa-biasa niku nggih jenengan. Maksudnya biasa-biasa niku pripun? Ya wis biasa-biasa, sederhana, wis biasa. Duwite akeh, ya wis biasa-biasa. Oh, kula kepengin tumbas ngeten nggih, mboten napa-napa nek wonten duwite. Nek mboten wonten, terus anak sampai menuntut. Jenengan semerap ana berita, anak bacok ibuke dhewe gara-gara njaluk sepeda motor ora ditukokno. Semerap napa mboten beritane? Semerap nggih. Niku saking nemene lare-lare sakniki. Kadang kan ono anak diramut kawe cilik sampai gede wis sukses. Mantun ngoten gajine gede, lali karo wong tuane. Hatta ono anak rabi wis sukses karo bojone tapi ora gelem karo mertuane. Wonten apa kata? Kata. Ono anak wis sukses gajine gede, wis sukses masyaallah uripe penak, dolek pembantu rono rene gak nemokno. Akhire wong tuane nang gone desa disusul. Monggo Mak, jalan-jalan tenggene kutha teng dalem kula dijak mlaku-mlaku. Mak mriyen Mak, make dikeki mangan. Garapane alus. Make diomongi, "Mak, aku nyambut gawe. Bojoku yo nyambut gawe. Anak telu gak ono sing ngeramut, Mak. Anak telu gak ono sing ngemong." Jare make, "Iya, gak apa-apa, tak monge ta. Wong ya putu-putuku dhewe. Wis tak anggap kaya anakku dhewe. Wis gak apa-apa tak omongi." Ambek iku, Mak, mesin cucine rusak. Aku iku wis dandakno mesin cuci wis peng bolak-balik, Mak. Tapi yo gak ketemu-ketemu warase mesin cuci ku mbok, Mak, ya apa? Ya gak apa-apa. Engko nek anakmu turu tak uceke. Semerap basa tak uceke. Ucek niku wis pokoke diucek ngoten niku lho. Serap apa engko tak uceke nggar sithik wis gak apa-apa. Ambek iku Mak, nek masak pisang iso tagak Mak. Iso, wis gak apa-apa. Engko tak masake pisan gak apa-apa. Nek ambek nyapu piye Mak? Iya. Tak sapune gak apa-apa, rapopo. Terus iku Mak, ndukur iku Mak, memeane ku rusak. Sampeyan iso ta Mak masang memean kaya ngono sing kaya biyen lho Mak. Iya. Tak pasangno gak apa-apa. Mak gregeten, bojomu iso cewek ta Nak? Nek gak iso cewek kene tak cewokane. Saking nemene anak karo wong tuane, saking nemene anak karo ibuke. Ya Allah, anak cilik diramut ngoyo-ngoyo. Waya anak wis sukses, wong tuwa dadi babu, wong tuwa dadi pembantu. Naudzubillahi min dzalik. Niku sing kedua, uququl waliden. Sing ketiga, wa qaulaz zur. Apa itu? Berkata bohong. Bujui, ngapusi. Ngapusi niku nggoroi, berbohong. Berarti berbohong niku termasuk dosa cilik napa dosa gede? Dosa gede. Apalagi berbohong itu, nyon sewu, berbohong itu ternyata diperbolehkan
dalam beberapa situasi kondisi. Kondisi nopo? Untuk menyatukan dua orang yang sedang berselisih. Contoh, ana wong jenenge Sumiati karo Sulastri. Loh, ana sing jenenge Sumiati nang Sulastri wonten? Nggih. Ana wong jenenge Sumiati karo Sulastri. Loro karone niki wonten salah paham. Ada salah paham, berselisih, tukaran wong loro iki. Pokoke sing dadekno salah paham wong loro niki niku ana ae permasalahane. Terus mantun ngoten, jenengan berusaha untuk menyatukan dua orang ini. Jenengan berbohong, mboten napa-napa. Asalkan jangan berlebihan dan tujuannya untuk menyatukan dua orang. Ngomong tenggene Mbak Sumiati, "Mbak, jarine Mbak Sulastri lho, sampean wonge uapi." Terus jenengan ngomong tenggene Mbak Sulastri, "Mbak, jarine Mbak Sumiati, sampean niku wonge uapi." Jenengan menyatukan dua orang, ini diperbolehkan apa mboten? Boleh. Nek bujuki kaya ngono ora apa-apa. Kadang kan ana wong loro tukaran, ana wong sing nang tengah ora nengahi, malah dadi kompor rono, kompor rene, fitnah rono, fitnah rene. Sing dadekno napa? Akhire pas ketemu dadi perengut, sledat, encap, plora, pecucah. Kadang kan wonten ngoten niku. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong lanang apa wong wedok? Nyun sewu, sepurane nggih. Sepurane, ngapunten. Sing biasane pecucah-pecucu iku wong lanang apa wong wedok? Ngapunten nggih, wong lanang. Deloken wajahe wong lanang iku. Sallu ala Nabi Muhammad. Dosa-dosa gede niki sing dadekno kula jenengan niki kudu menghindari dosa-dosa sing kula sebutkan selain meninggalkan sholat. Nek sholat wis pasti mutlak ojo sampai ditinggal. Nek jare wong Surabaya jenengan Semerap, sholat cakae agama. Sing durung sholat padha lakono. No, karimuni noe males rek ya Allah. Pripun niki sampun napa lanjut? Ayo coba. Salat cakae agama. Durung. Sing durung salat padha lakono. No. Maksiat penyakit agama, sing seneng maksiat padha sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Sing gak salat ndang nang bongko nang salat terus ana jula-juline mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar jok nganti lali iki piye kro banjari aku nyanyi gak ditak mengke pas kula anu nyanyi mengke jenengan bare langsung tepuk tangan ngoten nggih tenan lho nggih tak baleni maneh mengko langsung ditabuhi pas jula-juli nggih lha apa muni nggih iki kok ngomong salat cakae agama sing durung salat padha lakono mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar jok nganti lali magrib isa ojo ketinggalan subuhane ojo kerinan mula salat ayo dilakoni
boleh. Kerinan. Lha apa kate weh. Nggih tepuk tangan mawon. Sing tepuk tangan wau kula dongakne saged budal haji. Saged budal umroh. Sing mau ora melu tepuk tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Lung kare tepuk tangan wae ora gelem. Nggih mboten napa-napa, nyun sewu. Nek tiang Trenggalek niki nek ngemirengaken kula ngomong ngeten iki nggih, niku kaya-kaya basane kasar, kekasaran napa mboten? Berarti basane nggih meh-meh padha ngoten niku nggih. Oh. Napa-napa? Hah? Pas. Pas, oh basane kula pas. Oh, mboten kula niki wedi kekasaran, Bu. Nek Trenggalek niki kan sik temu Jawa Timur to nggih. Kula niku biasanya nek ngaji Jawa Tengahan niku ora dimikir. Napa? Wong Jawa Tengah iki halus-halus. Ya Allah, kula nek nderek tanglet, iki mengke acarane pripun? Ngeten. Niki ngeten nggih, Bu, nggih. Nggih. Ngoten. Lah kula kan saking Surabaya. Nek Trenggalek basane nggih meh-meh padha kaya Surabaya ngoten nggih, Bu, nggih. Nah, meh-meh padha nggih. Berarti basa kula mboten kekasaran ten mriki nggih. Mboten. Kula nek ningali komunikasi kalih jenengan ngeten iki nggih, mek bedane lho nggih. Nek Trenggalek niku basane rada kasar, nek Surabaya rada alus. Nek nggen kula niku wonge lemah lembut, Bu. Wong Surabaya niku apa maneh wong Surabaya iku ora tau mesoblas. Wonge api-api, alus-alus. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah kula niku lho nek pengajian kaya ngene, senenge niku napa? Senenge niku ana wong tuwa niku ngejak anake melu pengajian. Itu kan berarti juga membentuk lingkungannya anak-anak. Lari-lari niku lho dijak pengajian. Yo Mas yo arek-arek iki kan kadang tingkahe wonten mawon. Arek cilik niku kan kadang tingkahe ana wae. Ana wong dodol iki, Bu iku. Ana wong dodol iki, Bu iku. Ngoten. Kadang Bu kebelet pipis tingkahe wonten mawon. Tapi yo lungguh, melu lungguh ning gone kene, ngerungokno, paham ora paham, urusan mburi, sing penting lingkungane dhisik terbentuk. Benjing jenengan sedo, anake eling. Aku biyen niku dijak ibuku melu pengajian. Aku saiki tak budal pengajian ah. Anake budal pengajian, gara-gara jenengan biasane nguruki anake budal pengajian. Jenengan teng kuburan niku lho, oleh ganjarane anak budal ngaji. Amin. Allah wis telat. Muni amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Soalnya anak ini menentukan jenengan masuk surga atau neraka. Loh, kok bisa anak menentukan orang tua masuk surga atau neraka? Kan kita kan ditentukan oleh amal kita sendiri. Nggih. Tapi anak iso ndadekno dadi musuhe jenengan utawa dadi koncone jenengan. Dadi musuh utawa dadi kanca. Maksudnya pripun? Ini sudah tertera di dalam Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah, baleni maneh Bu, kok gak enak mburine Bu. Tak baleni maneh aja guyu. Temen aja guyu. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Sabila. Jenengan ternyata benjing takdire mlebu swarga. Tapi anak gak terima. Wa qalu rabbana doh Gusti. Kok wong tua kula mlebu surga? Lah kula mlebu neraka. Sedangkan saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke musola. Bahkan saya anaknya orang muslim disekolahkan di sekolah yang non muslim. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'faini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih, 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Iki lha apa wajahe kok ngowo kabeh kaya ngono iku.
berikan siksa yang lebih pedih daripada saya. Dari Gusti Allah langsung ditarik jenengan tenggane neraka. Gara-gara napa? Anak iso dadi musuh. Tapi anak ya iso dadi qurrata ayun. Pepae sing meripat, dilihat menyenangkan, didelok niku lho nyenengno. Anak solih-solihah, ya Allah ning gone swarga ndoleki wong tuane. Ya Allah, pundi ya Allah wong tua kula niki? Kok ora ono iki? Ket mau tak enteni ora ono. Dadak didoleki wong tuane nang gone neraka paling nisor. Ya Allah, kok saged wong tua kula ning gone neraka? Wong kula niki mlebu swarga mergo wong tua kula ngajekno kula, mergo wong tua kula membimbing saya ilmu agama. Orang tua saya tidak pernah telat menanyai saya. Sehari sudah baca Al-Quran, sudah sholat. Wong tua kula takon terus. Memang orang tua saya bukan orang yang sempurna ya Allah. Wong tua kula niku nggih dosane kata. Tapi nyuwun sewu, kula mlebu swarga gara-gara wong tua kula. Jenengan nang neraka digeret mlebu swarga. Ayo mlebu swarga. Soale napa? Soale anake solih solihah. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya anak-anake solih solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Le, aja njongkong kaya ngono ketok, Le. Ya Allah Rabb. Dani yo senenge wong tua. Ono anak sore-sore wis adus. Budal nggih wis nangising kono. Wis adus sore-sore. Badhe teng pundi, Nduk? Budal ngaji, Bu. Seneng napa mboten? Seneng, anaknya apik, sore-sore didelok bacanya cantik, akhlaknya apik, klambine baik. Oh, keliru. Wajahnya cantik, akhlaknya baik, klambine apik. Seneng napa mboten? Sampai digambarkan di sebuah lagu. Bocah cilik, cilik, jejer mare, mare, sandangane resik tumindae becik, sandangane resik tumindae. Bu, pripun sampun apa lanjut? Lanjut, tasih semangat sedaya nggih. Ayo. Bocah, pun nemu? Bocah. Bocah. Sampun. Bocah. Kuat ora kowe iki. Bocah cilik-cilik. Jejer mare mare, sandangane resik tumindae becik, sandangane resik tumindae becik, sandangane
penak-penak iki grupe ora demeh-demeh Anajan. Iki tepuk tangan, Masya Allah. Seneng kula nek diiringi Anajan iki ecol penak. Berarti panitia ini menyiapkan acara ini sudah semantep-mantepnya. Jenengan delok, sik aja tepuk tangan dhisik. Jenengan tingali acarane ketoto. Sik sampe nang kene sik ya. Kene ya, tani ya. Acarane ketoto. Panggungnya sae napa mboten? Sae. Grupe penak napa mboten? Penak. Sone penak napa mboten? Penak. Lightingnya sae napa mboten? Sae. Syutingane sae napa mboten? Sae. Tepuk tangan riyen kagem panitia. Wis. Sampeyan saiki nyapa nang kene? Nyapa sampean? Hah? Piye? Piye? Sampeyan piye? Nyapa nang kene nyapa? Ya wes, namanya siapa sayangku? Kela. Oke, tak sangoni kamu ya. Mau disangoni? Iya. Iya. 2000 apa 1000? 1000. Ya wes 100.000 buat kamu. Endi? Namanya Kela. Iya namanya Kela. Endi? Makasih Endi. Usianya 3 tahun. Oh ya 3 tahun. Oke. Endi? Makasih loh Endi. Makasih. Makasihnya mana? Makasih. Oke. Nggih, tepuk tangan untuk Kela. Sudah kembali sayangku. Kembali wis balik. Ojo nang kene terus. Balik Rono, balik. Balik. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan bersama Nyu. Mugi-mugi saged kepanggih malih. Sekedhik mugi-mugi manfaat. Ilmu yang manfaat adalah ilmu yang diamalkan. Ngoten nggih Bu nggih?